warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin wa bihi nasta'inu ala umuri dunya waddin. Assalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa maulana Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'du. Ingkang dihormatan menika Bapak Sarin selaku Ketua Dusun 3. Ingkang dihormatan menika Ketua Takmir Masjid Al-Huda Bapak Rahman lan sedanten mawon bapak-bapak, ibu-ibu, mas-mas, adik, mbak-mbak, yai, ibu nyai sedanten ingkang kersa rawuh, ingkang alhamdulillah dipun takdir rawuh teng Masjid Al-Huda teng subuh menika. Alhamdulillahirabbil alamin. Nggih perkenalan rumiyin nggih. Menika kula nizar, wektu iku nggih rejane Mas Fauzan lan Mas Adi menika. Kula telah tahu mriki nggih sami KM, kula teng Masjid At-Taqwa menika. Lah wau dalu kula dipun timbali kaliyan Mas Fauzan Ahdaf. Diken teng mriki subuh mriki. Nggih disurungi rencang nggih sekolah nanti boten mawon. Ikhlas nggih. Nah, menawi kemutan Bapak Sarin kula ingkang sowan menika sedherek Guys, derenge nilai menika selawat bareng dengan sakit semangat pagi-pagi menika. Kalih selawat asmawiyah menika nggih kula sering maos kaliyan rencang-rencang kula IAIN nalika teng IAIN putus menika. Monggo sareng-sareng. Ya Rabbi sholli ala Rasuli Muhammadin sirril ula. Salli ala Rasuli Muhammadin sirril ula wal anbiya wal mursalin al-ghurri khasman awwala wal anbiya karanganipun Sayyid Muhammad Alawi Al-Malik Al-Hasani. Salah setunggalipun saking sekian banyak kitab-kitab imam beliau. Lah, mriki napa kok salah sholawat nggih? Sholawat niku mau walaupun istilahnya kula teng mriki nggih damel selawatan danten ben boten ngantuk istilahnya. Tapi menika sebuah bentuk kesaenan. Nah, mereka kata hadis. Lah kita mereka membahas terkait hadis-hadis ingkang nuduhaken bahwa segala macam kesayangan mereka itu bernilai sedekah. Sedherengipun kula wasaken hadis ingkang wonten.
Man dalla ala khairin falahu mithlu ajri fa'ilihi. Man utawi sinten mawon iku dalan dalan sinten man ala khairin atase kebagusan. Falahu mongko iku tetep kaduwe man mithlu ajri fa'ilihi utawi padane ganjarane wong kang nglakoni kebagusan. Artosipun pripun? Sinten mawon ingkang nuduhaken kesainan menapa nggih. Lah menika kok dituntut, kok dilakoni kaliyan tiyang lintune. Lah menika tiyang ingkang nuduhaken menika angsal ganjaran sami kalih ingkang lampahe wau. Ngoten niku nggih. Lah menika kula sampun angsal izin saking majelis dateng. Nah, angsal mriki. Lah menika majelis dateng nggih angsal ganjaran mungkin mawon, insyaallah mungkin dituridoni kali Gusti Allah. Amin. Kados ingkang kula sampaikan sakmenika mengke. Nah, menika asmanipun Masjid Al-Huda. Al-Huda menika artinya petunjuk. Lah menika niki badhe nuzulul Quran nggih 17 Ramadan mengke. Al-Quran menika nggih petunjuk. Mandala dalam menika nggih nunjukaken. Lah atosipun pripun? Niku setiap manusia niku hakikatipun niku saling belajar. Makanya kita Bismillahirrahmanirrahim khalaq. Ketika kita belajar, berarti di situ wonten ingkang memudahkan. Nah, arti dari petunjuk menika sangat komprehensif, istilahipun menyeluruh sekali. Sampai-sampai menika wonten hadis ngeten iki. Kullu ma'rufin shadaqah. Kullu ma'rufin utawi saben-saben kebaikan, saben-saben kesainan menika bernilai sedekah. Panjenengan sahur napa mawon sedekah, bernilai sedekah, bernilai pahala. Alhamdulillah kula wau teng mriki wekdal enjing-enjing jam niku sampun sahur menika alhamdulillah sedekah. Sameneika tahlilan, tasbih, tahmid, takbir, ba'da sholat menika sedekah. Sameneika takfal teng Masjid Al-Huda menika bernilai sedekah. Lah sedekah sedekah. Lah terus dasar sedekah menapa? Sekali-sekali mawon ingkang kesainan niku bernilai pahala. Lah khususipun sedekah menika selain pahala menapa? Nggih bab kitab menika wonten bab asmanipun as-shadaqatu tadfa'ul bala. Sedekah menika saged menolak bala. Nah menika bala martos nggih bala menapa nggih? Coba menika. Nggih. Nah kita sedaya sebagai manusia menika dipun uji kalian Gusti Allah. Punapa mawon rupane. Lah menika saged menangkal, saged kita membentengi dari sakit sabar dari berbagai cobaan menika punapa? Sedekah. Nah mau nggih. Berarti runtutanipun kullu ma'rufin sedekah. Punapa mawon ingkang sae niku sedekah. La as-sadaqatu tadfa'ul bala. Sedekah saged nolak bala. Hadisipun pundi? Terus nolak bala. Mawon paling Mas mboten. Kula waosaken hadisipun. An Rafi' bin Khadij radhiyallahu anhu qala Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam as-sadaqatu tasuddu sab'ina baban minas subuh. As-sadaqatu tawi sedekah iku tasuddu buntone utawa benteng sab'ina yang 70 abade baban pintu minasu saking keawonan saking kealenan. Sedekah saged membenteni 70 pintu keburukan. Iki hadis tunggal kesebut hadis mitune. Kala wasaken An Anas bin Malik radhiyallahu anhu qala Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam bakiru bis sadaqah fa innal balaa la yatakhattam as-sadaqah. Bakiru padha cepet-cepet sira kabeh bis sadaqah kelawan sedekah. Fa innal balaa krana nomor setuhune bala coba iku la yatakhattam ora bisa nglampahi apa bala as-sadaqah sedekah. Nah iki nggih wonten hadis panjenengan sak kula nyali kitab iki wonten. Nah wonten niku nggih dados setiap kebaikan menika rentetannya panjang sangat.
menawi panjenengan saged syukur, menawi panjenengan saged istiqomah, menika wonten rezeki ingkang min haitsu la yahtasib, boten disangka-sangka. Kaya gak tembene, tapi ora terus ngeten lah. Iku saged mawon niku efek dari kesayanganipun panjenengan sedanten ngoten niku. Napa malih niki teng bulan Ramadan dipun tikel-tikelaken kaliyan Gusti Allah. Tirosipun nggih dugi 100 nggih. Panjenengan maos bismillahirrahmanirrahim. Sepisan dipun nilai 100 bismillah. Nah, menika wonten dawuh ngeten. Ingkang maos Quran waktu sholat kalian jumeneng menika bernilai 100 kebaikan per hurufipun. Bismillah pinten huruf? Ping 100. Dipeng 100 wonten wulan Ramadan. Dipun pinten huruf niku? Bingung mesti ngitung nggih. Lah menika kesayangan menika boten terbatas. Dalanipun kuwat sangat.